Nggih. Tampake Mas Mansur iki. Nggih, mula Pak Mansur niku lak kiai. Nggih. Pas manten anyar, sing rawuh nggih kathah para ustad, para kiai sing do rawuh, para santriwan-santriwati. Ya jelas. Nggih, sing digawe dalang sing do rawuh ya dalang-dalang, sing digawe kiai ya sing rawuh akeh-akeh para kiai. Nggih, nggih. Pak Joko iki bar digawe biyen niku Bedak payung. Nggih, Pak Joko niku terkenal Joko Edan. Nggih, Joko. Dalang Edan. Nggih. Digawe ya sing rawuh ya kaya to Sunar. Wah, sorry. Yun pangapunten dipun sekejakaken kok mriku. Nika pepunden kula. Dadi kula nek nyebat menika Koko Prabu. Monggo Koko Prabu. Mboten kok jangkar